Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini saya lagi di dapur ya, mau masak. Ini malam-malam saya mau masak. Ini ya udah saya siapin ikan bawal, udah saya gorengin teman-teman. Iki wae bawal gede-gede tak potongin. Nah ini lanjut ya, mau saya sambel gitu aja ya teman-teman. Malam-malam jadi rasa nyanten. Guys, iki adang tiwul sama ngulup gitu ya. Nah ini udah saya dang nasinya putih. Nasi tiwule tak masukin. Wah kayak tinggal sesuk rapopo. Tapi paling sing doyan gur salembro bajidot ora doyan. Keluarga saya tuh suka semua tiwul ya. Jadi kalau masak ikan pasti ada tiwul teman-teman. Wes iki mau saya masak dulu ya. Nanti kalau sak wayah-wayah salembro sidodolan ini kan wis enek menu yang disiapin. Dadaan iki mau. Ini sebenarnya masih ya yang tadi pagi, yang genjer. Terus tempe goreng sama ini ikannya saya sisain yang enggak saya sambeli engko nek mak wek nganu engko men dicangking dikeki karo nek kesang kok mau pedes. Wes iki lanjut ya bumbunya ya teman-teman. Bumbunya cuman seperti ini biasa, sambel iwak. Kudune kayak jahe, kunir, terus ngiri, tomat, bawang putih, bawang merahnya gorengan kayak udah ngonjaki soalnya saya gorengan kering pure nih. Dan ini cabenya, cabe ini tak campuri cabe khas Lampung ya, ijo-ijo kayak ini anu cabe Banyuwangi tak campur ben pedes. Terus ngulup dong boten. Oh ya, ini saya olah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ulekane dhisik. Oke teman-teman, lanjut. Nah ini disambel, yes. Nah mantep teman. Oke, tambahkan air. Nah biar ngeresep nanti ya bumbunya. Jadi engko rada nyemek ngono asap. Yes teman-teman, iki tinggal ngesatne karo ngrebus kulupan ya, mateng. Beres deh, tinggal nunggu salimbrot bajidot jadi kesini enggak. Tapi nek umpama rarene aku ya mau ngeter nih. Soalnya wis tak siap-siap nih. Jarene mau jarak rene. Ya wis ben do rene tak enteni pokoknya. Oke teman-teman, ini udah selesai ya. Kayaknya di depan udah ada suara salimbrot teman-teman. Kita lihat ya. Tapi tak coba cepat nih. Wis tak cepat-cepat nih tapi mau saya bawa ke depan ya. Kita lihat dulu. Sopo wae sing rene. Lah kok dhewe? Lah rek kaisa? Ya, gek kae wis tak cepaki sing ora pedes barang. Nyepaki yo pese padamu. Pas manu mateng, pas jan pas mateng. Lah wong dadak iki mau masake. Kene gek langsung apa kon maem apa ngombe wedang sik iki? Dayoke tamu agung. Lah ya wis dicepaki. Lah ya wae dijunjung. Gek nganu. Kancane Bapak Rizal ngobel, jak makan-makan. Lah wong adikku arene yo aku ngono. Lah mung ngono yang merasa masak. Lah wong aku agek keweh-keweh mateng kok, dhek ngebel. Yo lebar pangan aku ya an. Wis gak ayo, pemam dhisik po. Wedang. Bisa selak ngelih. Warga. Le warga apa enak delon nggih. Mantep kabeh. Lah janah ki tak bel ki nganui jare arep uruti ora sida apa piye ya? Belen es, konon rene es. Lah iya jarene ora sida urut. Lah diurut wae. Oh. Kon rene maem kok gek bareng-bareng kok Wis tak telepon mau. Gek gayeng. Nah, kita keluarin makanannya. Ayo tuh masak tuh sak ban-ban sik janah barang ngono lho. Rijal. Gunan belen. Aku boleh kerupuk iki tas ketemu. Nah, tak cantolin lho. Aku boleh kerupuknya. Kamu kerja. Gua kan bertemu. Mungkin opo tempe mangesuk tak ngetok. Temripi iki enak. Ora gawe dan lho. Ya, Kayak kopi aja. Kopi. Kopi kelangenan. Lahan nang kepirang lho. Kopi. Kopi.
Kopi apa teh? Kopi ya. Ya. Ki mau kesan serpu sing ora pedes. Iya apa genjer? Lah yo anu tak bel tak kon rene iki anu pijeti mertuane. Dipijeti. Dipijeti. Oke. Yo lah kok madhep karo ta? Dia penamen dipijeti. Dana gak rene, aku dipijeti mboke ngono kuwi. Mijeti apa dipijeti, Pak? Dipijeti. Oh, layak. Yo, Sebenarnya nek sik to. Jadi kok tak nusul ngono. Sekarang mau. Kuwi tong sise tak melu kecene. Oh iya. Duh apa kuwi? Yuna mak ndak, wis kene putih wis. Lah niki. Lah kok sak kuwi kok mame? Kepen iki. Iya. Yuna sini ndak tak dolan ndak. Ndak. Tadi mau kerja. Hari jalan ngaji yuk. Beli Anjal, kita mana rumah dewe kok. Oh, jadi lah yo ke tunggu mamamu nganu. Iya, aku dhewe cah. Dari bapak ibu anak Tony. Kayak bapak wis rono ngono. Heeh, wes sudah. Atau belum aja. Ana suarane yo kene. Sing di Ayo. omahe ane. Dulu nah. Aku mama, kamu tinggal di rumahmu. Sore. Aku mau nang. Lah kuwi karo iwak kuwi sing ora pedes. Kuwi gundul nih kan juga timbul. Sing goreng nih pedes. Lah lho, lah makmu nek kok etok-etokan to, ya? Iya, lho. Isi nang piye? Wawes, puluh isa. Musoke rene ado-ado kok banyuwangi rene kok gerene ora mak. Ki ngomong masak wengi-wengi diundang. Rene mak pokoke. Mungkin tak santen to kecil bisa kambil to. Iya, lagi engko kolesterol mending dikit mau santen ae. Mau santan. Kamu apa kok? Kita kan yun. Kok yun apa aku bilang dhewe. Rene iki kesuwen. Aku bilang. Makme suwi wae. Nganu dhewe iwak dhewe. Iwak dhewe. Aku mau. Emang bener gelet karo Oh. tadi Mau kaget kabeh. Aslinya paling gede lho Pakku. Rame. Lumayan. Ini kan ngemburi lah. Tendangnya gede kan. Awal terus dong. Waduh record. Oh, ada nyanten opo nomor penting kuwi. Loro ora tau mending to. Ya. Awakmu dengan mama. Mama kok. Enggak mau. Pare sih. Nganggur. Ibu tahu untuk kalon. Kamu mau paling. Kung Pak Sili dia. Kesaran wetangnya. Diuleh wena iki tukune Mbak Nung. Mbok pesen ngendi deh. Di bulan depan nang lutut di warung dhewe ta. Aku tuku dek anu online mbok ning ndi ngono, dek aku nempel 10 kilo. Gawean. Ayo. Bintang balik. Nah, Oh, tangan sih. Tangan. Di Mas Tony. Nah, kita jalan yang Mas Tony. emang Mangkene di sana. Mas, digawake ngono to, Bang? Mas Tony mau Mas Tony mau tokan-tokan mbak mama dilimpeknya. Ibu pulsa apa? ya, mama berat. Paret, mama berat. Tenan tora. Mulut mama. Mulut mama. Ya. Bukan dulu to. Hasil. Cek. Mama tenan tak ya? Harus kita. Iki wae saiki.
Larang gue ya. Aku kae wah yo ndare. Yang ditong mama. Oke. Belum. Iya, Pak. Maaf enggak, Pak? Lu apa dah? Kak, ora kak. Tony, maaf. Nanti gitu cek. Ya, Pan. Kene lo bareng kene lo. Kandangnya kampel. Iki mau tenan iki to. Hah? Lek omah Yudit Iki dulu ya. Pak mau tenan. Wah, Rek. Bar maem jare. Biasanya gelem lho arep anu mau. Kamu cak inget. Enggak marah sama mereka. Wis kamu lemah. Nganu, teman. Wah, Coba wis dari walos ngomong. Ku bilang ya udah, sini saya. nganu di Kipat-kipat nih. enggak balik no yang udah iso. Tapi kok kan Bagus ya. Wow. nyelongan sore kan. Mok. Tony mau maem. Kewarken tenan lho moh iki. Biasane lho arep pewarek. Mama tengok. Aku wis Mama tengok. ya wis ora arep paksa. Ya wis kan ning jero bebetan. Tak ndulang Yuna wae. Wae wong wis mamoh ngengkel. Ya Allah ndar jedot jeren. Lalawe apa mau, Mama? Greh. Iki nggo ndulang Yuna wae to moh. Wis kewarken lho aku ki jaren. Bismillahirrahmanirrahim. Mama ki kok tinggal kene. Lek kancani mau lu kon ngancani mama. Lho lah Kang Ojak mau ras doni sipo to? Wis balik. Suwaeng lah Kang Rojak. Nanti Bang Ojak terus. Ora Kang Rojak sapa? Kang Yadi. Ya iso ngepasne to. Terus sekarang Bang Yati. Di andinge. Oh sih. Mbak Siti. Terus adiknya Mbak Iti. Apa? Tuh, asam kuning. Adiknya Mbak Iti. Iki sapa iki? Makno. Makno. Iki. Aku. Iki. Nduk. Jadi yang pertama Kang Rojak sayang boleh. Kang Rojak sayang ngono. Sarungan to iki? Lah ya nek ora nggawa anak iki panggah kemerungsung. Nek nggawa kesamu tenang. Oke. Wis matur nuwun. Matur suwun ingkang kathah sedayanipun. Reza pinter nek kon cara ewo ngono kon atur-atur pinter. Ya. Apa ya? Dadi ngarep genap pidato mbiyen ke kiyaine do guyu kabeh. Wis ngomong apa meneh iki jare. Matur nuwun iki. Wis matur suwun. Ya pada-pada. Coba. Ya. Ayo Kang, sama di warung pisan. Pengen tadi Tony. Oh iya. Alon-alon randang-dang dan kok malah anu lunyu. Ora udan kok. Iya, terus ya. Gur kritik. Nggo payung. Jane ditinggali piye ta wi? Lali apa piye? Anu awas lho roke lho. Bungkusne mama lali engko men go Kang Ojak neno. Ya. Untungnya lek Tony jeneng kene. Tak bungkusne dhisik. Engko gawakne nggo mama ya, Ton. Bukan gelem sego diwolaro anu iwak. Alhamdulillah iki mau wis iso dorene. Iki sing ora rene gur Mbak Nong karo Gunawan karena tadi yo ora janjian memang tadi sengaja saya masak tuh malam ya, enggak sengaja maksudnya arep undang-undang ngono enggak yo aku gur nek kok isa lembrot. Dolan rene mbrot mosok anu adoh-adoh kok Banyuwangi rene ora mampir kene aku ngono. Gek jarene ora tega ninggalne mak wek. Nah, tadi ini udah saya masakin terus harus ke sini. Foto karo meksa kon rene. Jane ora tega ninggalne mama dhewe iki. Kayak moe kemrungsung gur mikir ning omah wae. Terakhir rene iki niate arep nunggoni mak wek ya teman-teman. Salembrot sama Bajidot tuh niate iki arep nemoni mak wek. Dadi ora pengen rono, tapi yo tak peksa tak kon rene mosok adoh-adoh ke Banyuwangi ora mampir nggonku. Yo harus mampir lah.
Wes ya teman-teman, iki Tony jeneng kene, iki bagian mama takon nyangkeng Tony. Wes iki saya tutup dulu videonya, nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak dulu. Kiko kene mama ya. Kono kene nggon motor. Kok kene mama. Awas nek dianu kucing.